Bangsa, Bapak Solikin SPD, ingkang kula bekten. Bapak Jala Ibu Guru, para wali murid, saha para karyawan ingkang kula mulyakaken. Boten kesupen, para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Ingkang kapisan, monggo kita awiti adicara dinten punika kanthi ngajukaken raos syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Amargi namung saking berkah sarta kanugrahanipun kita saged rawuh dhateng adicara perpisahan dinten niki kanthi tanpa wonten alangan menapa. Salajengipun kula Anissa, kula Novi ingkang dinten niki lan usul punika kajiban dados prana cara badhe ngandharaken rantamaning adicara perpisahan SMP Tunas Bangsa ingkang badhe kita lampahi sesarengan. Ngenani reronceng adicara ingkang bagi katindak inggil punika. Pambuka atur pangandikan saking Ketua Panitia Perpisahan pentas seni saking kelas 7 lan kelas 8. Atur perpisahan saking sesulihipun kelas 9 paring hadiah kagem siswa kelas 9 ingkang prestasinipun inggil. Atur pangandika saking Bapak Solikin SPD. Donga panutup. Adicara kaping pisan inggih menika pambuka. Sumangga kula dalah panjenengan sesarengan maos bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kakembika acara perpisahan ingkang kaleksanan ing dinten punika. Matur nuwun. Adicara kaping kalih inggih menika atur pangandikan ingkang badhe dipundharaken dening Ketua Panitia. Dumateng kagem panjenengane Bapak Hamid, Sarjana Pendidikan ingkang kajiban dados Ketua Panitia, kula suwun jumeneng. Adicara salajeng inggih menika pentas seni musik tradisional, musik kalisipun puisi serta pentas drama tradisional ingkang badhe dipundhakaken dening wakil saking kelas 7 lan kelas 8. Kagem ingkang kajiban papan puji wekdal kula suwun jumeneng. Sumangga matur nuwun. Adicara salajeng utawa ingkang kaping sekawan inggih menika atur perpisahan badhe dipun ayahi dening sesulihipun kelas 9. Kagem ingkang kajiban papan puji wekdal kula aturaken. Sumangga matur nuwun. Adicara salanggenge inggih menika paring hadiah kagem para siswa ingkang pikantuk piji paling inggil ing ujian pamungkas kala wingi. Senajan namung tanda mata-mata nanging wadya hadiah ingkang badhe diparengaken saged dados pamecet merot antika adik-adik kelas supaya saged sinau kanggo sregep. Senggah ing tembe bakalan saged mugi prestasi ingkang sampun nate kagegem dening para siswa kelas 9 ingkang dinten punika nindakaken perpisahan. Adicara salajengipun inggih menika atur pangandipun saking Kepala Sekolah SMP Tunas Bangsa. Dumateng Bapak Kepala Sekolah, papan uji wekdal kula aturaken. Sumangga matur nuwun. Adicara ingkang pamungkas ing dinten punika inggih menika duka sarta panutup ingkang badhe dipundhakaken dening Bapak Ismail SAG. Mangga. Alhamdulillah sedaya acara adicara sampun kalampahan kanthi lancar. Sumangga kita dipungkasi adicara perpisahan dinten punika kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Para tamu ingkang kinurmatan, kula minangka pranacara ngaturaken agunging samudra palangsama dumateng para rawuh menawi wonten kirangipun anggen kula matur. Santen toyaning klapa nyuwun pangapunten saking kelepetan kula. Wassalamualaikum